pletek ing fajar. Aja ana nganti menungso kang mlebu ning Taman Sriwedari pamit ya Kakang. Sukasrana sing ati-ati. Sukasrana sing ati-ati, Sukasrana. Neng kene anggonku aku males ape kalau Kakang Mantli. Taman Sriwedari kang semono gedene aku nyuwun marang purbaning Gusti kang gawe jagat utawa Gusti Allah. Tak gendonge Taman Sriwedari saka negara Magoda menyang Aesati Kakang. Aku kang bakal mbiyantu karo kowe Kakang Mantli. Sukasrana. Sedina nirumpamane kelakon kaboyong Taman Sriwedari. Sukasrana sepira luputipun Kakang pun Kakang njaluk pangapura ya Sukasrana. Pun Kakang aturake panuwun kelawan sira Sukasrana. Njeng sinuwun Prabu Arjuna Sasra, njeng sinuwun Dewi Citrawati sampun pikantuk damel. Sumantri. Senajan marem sangat ingkang kula raos sinuwun. Nyatanipun Taman Sriwedari sampun kepareng kula boyong manggen wonten ing negara Maespati. Sumantri ora ana
menungsa kang abdine kaya kuwi. Ingsun ngaturake panuwun kelawan sira Sumantri Citrawati nun dawuh tinimbalan sinuwun maragake sawangen. Ora nganti sewengi nyatane Taman Sriwedari wis kaboyong ora ana kang cicil. Njeng sinuwun piye Citrawati? Keparenga kula menika bakal mlebet wonten ing Taman Sriwedari langkung rumiyin. Kula badhe niti pirsa langkung rumiyin kados punapa wujudipun Taman Sriwedari ingkang kaboyong mangkin wonten ing negari Maespati. Mangsa Baranga Citrawati. Leng-lenging griya mangu-mangungkung kandhan relena tanpa kanin. Dewi Citrawati arasane arasa lumebet wonten ing Taman Sriwedari kang dipun boyong dening Sukasrana. Ananging Sang Sumantri mboten eling kelawan Purwa Duksina menawi sampun dipun paringi paweling dening Sang Sukasrana. Sederengipun pletheking fajar mboten kepareng wonten jalma ingkang mlebet wonten ing Taman Sriwedari. Kacarita Dewi Citrawati lumebet wonten ing satengahing Taman Sriwedari. Manggen wonten ing tengah-tengahing taman anjrit Sang Dewi Citrawati awit wonten wujudan buta bajang inggih Sang Sukasrana ingkang tasih manggen wonten ing Taman Sriwedari. Nyatane ora ana kang kecicil. Lho kok elok temen kang jenenge Sumantri. Bisa mboyong wujuding Taman Sriwedari ora nganti sewengi. Lho. Tolong! Ana buta bajang. Tolong Sang Sinowo. Aku wis kandha karo kowe sedurunge pletheking fajar aja mlebu lho kok malah Dewi Citrawati mlebu bilahi iki Kakang Mantli. Citrawati ana apa Citrawati? Jangan sinuwun. Kaketri sang kapirangu arenang kolke nampet dosa ngaratnaning bawana ana apa Citrawati lho kowe malah mlayu-mlayu. Ambekanmu meler mingkus keringetmu dlaweran ana apa Citrawati? Deng sinuwun ngaturaken kawuningan kelawan kedrawasan. Diarani kawuningan kelawan kedrawasan eneng apa? Salebetipun kula menika mangkin wonten ing salebeting Taman Sriwedari.
Aturipun si Sumantri mboten wonten ingkang kecicir luka malah kedadak. Satengahing taman Sriwedari wonten wujudan buta bajang ingkang gegirisi. Menika sinten Jeng Sinuwun? Sumantri bajingan kowe. Nyatane kowe ora iso ngrampungi perkara iki minggat to kowe Sumantri Sukasana. Kakang Atik. Kakang, ojo tuko kakang. Capal kakang Ati, ojo tuko kalau aku kakang Ati. Semok batuk mata-mara ora ndedelok picek matamu kowe Sukasana. Yen kowe mung arep gawe kucem jenenge Bambang Sumantri aja kaya mangkene carane. Kenang apa lho kemalah Gusti Ayu Dewi Citrawati mlebu marang satenging taman Sriwedari. Lho kemalah kowe manggon ing kono. Yen kaya mangkono kowe sengaja arep gawe kucem jenenge pun Kakang Sukasana. Lho wong aku percaya pati wae Kakang Sapal kakang. Sing kleru kowe. Ora ana sing kleru. Aku lak wis kandha to kakang yen durung pletek ing pacar ana sing mlebu marang taman Sriwedari. Lho kemana Dewi Citrawati mlebu ing wayah wengi kowe kleru Sukasana. Kakang Atik. Sukasana. Arep gawe kucem marang asmanipun Kakang. Kowe pamer ngilmu karo wong Maespati. Dikira yen to Sumantri ora ana apa-apane yen to ora dibarengi kelawan kowe. Sukasana. Itu kakang kira ngopo kowe tuko karo aku kakang. Kowe kleru kakang. Ora ana sing kleru. Sakit kakang. Sakit kakang. Sumantri, inggih sinuwun. Sapa buta bajang ki mau? Apa kuwi kang manggon ana ing satenging taman Sriwedari? Kakang. Mara gage pateni. Buta bajang ki mau inggih ngestuaken dawuh Sukasana minggat kowe Sukasana. Kakang mati. Kakang ojo tuko karo aku kakang. Yen arep tegel karo Sumantri kenang apa kowe bebondet lawan dodote Sumantri Sukasana kebangetan kowe Sukasana. Jeng Sinuwun iki buta bajang menika ingkang manggen wonten ing satengahing taman Sriwedari. Monggo panjenengan kula aturi utus kelawan Sumantri supados merjaya pati kemawon. Sumantri inggih sinuwun. Patenana buta bajang ki mau singkirna saka Maespati minggat Sukasana minggat. Minggat Sukasana olah kakang. Aku tetep melu karo kakang nganti minggat Sukasana. Minggat olah kakang. Wito kakang. Ora apa-apa kakang. Aku ora apa-apa minggat Sukasana minggat Sukasana. Minggat Sukasana ngaliya olah kakang. Ngaliya Sukasana. Kakang minggat.
Sukasana.